Lagi ternyata ada beberapa ciri-ciri ahli surga. Nopo menika? Sing pertama, wajhun malih. Wajahnya berseri-seri. Jenengan tingali ana wong wajahnya berseri-seri, insya Allah niku ahli surga. Berseri-seri niku nopo sing wajahnya putih, sing ireng nopo mboten berseri-seri mboten. Maksudnya berseri-seri itu bagaimana? Dilihat itu menyenangkan. Nek kepanggih kalih wong niku sumeh, semerap sumeh nggih. Sumeh itu apa ya? Sumeh itu murah senyum. Nah, dadi nek ketemu karo wong iku kayak murah senyum ngoten lho. Disapa kalih tiyang, Bu, nggih, monggo. Saketoke mripat disapa, Bu, nggih, monggo. Kadang kan wonten tiyang kados ngoten nggih, Bu, nggih. Oh, seneng lho. Ningali wong sumeh kaya ngono, dilihat itu menyenangkan. Ketemu tanggane, assalamualaikum, waalaikumsalam. Seneng napa mboten? Seneng. Ibu-ibu nek kepanggih kalih tanggane nggih, assalamualaikum ngoten nggih Bu nggih. Alhamdulillah, gak percaya blas aku. Wong ibu-ibu sakniki nek kepanggih kalih kancane ya wis kate assalamualaikum assalamualaikuman. Nyopo ya wis angger nyopo. Sangger nyopo bengok arep ning endi? Pasar. Nek basane mriki ngoten ta? Napa lebih halus? Lebih halus dan lemah lembut. Hei. Badhe teng pundi? Niki. Badhe teng pasar. Ana wong niku wajahnya wajahun malih. Dilihat menyenangkan, wajahnya berseri-seri, nak disopo nyenengno. Kadang kan wonten tiang niku nak disopo ora nyenengno. Biasane disopo nyenengno nek pas wayahe disopo wong sugih tok. Nek sing nyopo sugih ngono Masya Allah. Nek karo wong sugih disopo, "Mbak, sehat nggih, Mbak?" "Iya, sehat." Nek karo wong ra duwe, disopo karo wong ra duwe, "Assalamualaikum." Gak level. Ngoten niku wonten napa kathah? Ten mriki wonten napa kathah? Kathah. Tiyange nggih ndugi ten mriki. Ndugi kudunge werna ora. Tak baleni maneh. Wis ora kathek takon kula wis. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih kadang-kadang awak dhewe nyuwun sewu nggih. Salaman mawon kalih tiyang niku pilih-pilih. Maksudnya pilih-pilih napa? Nek karo sing sugih gelem. Nek karo sing ra duwe ora pati gelem. Nek karo sing sugih besti. Nek karo sing ra duwe ora besti. Wonten napa kathah? Kathah. Nyun sewu, kula niku nate semerap ana wong ki nek kakancan ya pilih-pilih. Sajane kula jenengan kan saged belajar ngeten. Contoh. Sekarang coba tangan kirinya diangkat. Digerakkan begini ya, digenggam. Sing melu angkat tangan tak dongakno iso budal umroh. Sing meteng-teng wae tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Tangan kiri sampun diangkat, sedaya agak tinggi. Sudah. Sekarang tangan kanan diangkat, agak tinggi. Sudah. Sekarang monggo diambu kelek kecute masing-masing. Tangan kanan kali tangan kiri niki lho jenengan tingali. Aku rera karo-karuan. Saling membutuhkan. Ora mboten nate tukaran. Tangan kanan nak kepanggih kali tangan kiri ya langsung gathuk. Nek kanan kiri gatel sing kanan sing ngukur. Nek kanan sing gatel sing kiri sing ngukur. Nek padha gatele ya kukur-kukuran. Ora kathik tukaran-tukaran. Tangan kanan iki bagian sesuatu hal yang profesional. Nek ana salaman sing maju tangan kanan. Dijawab nggih, monggo. Nek ana sing profesional sing maju tangan, salaman sing maju tangan.
maringi duit sing maju tangan napa tangan kiri iri? Boten, tangan kiri punya tugasnya sendiri, garuk-garuk silit. Napa nak bosone mriki silit napa? Aluse napa aluse? Aluse silit napa mriki? Basa aluse, kula kadang ora nemu basane niku. Napa nak basa aluse silit napa? Ya wis silit kan nggih. Nggih berarti niku mboten basa kasar, pancene bahasane pancen silit. Napa? Ya pokoknya silit lah. Atau wayahe istinja, bersih-bersih napa nak basa mriki? Kula ndolekno basa halus malah kono muni cewok iku lho. Sawi, wawi, sing maju tangan kiri. Sing pertama ciri ahli swarga wajahun malih. Wajahnya berseri-seri. Wajahe nek didelok nyenengno, menyenangkan hati. Yang kedua, lisanun fasih. Sing metu teko lambene niki api-api. Sae-sae. Sing metu teko lisane, nak basa haluse DIY mriki napa? Wong Bantul nek ngarani lambe napa? Aluse. Congor. Tutuk. Sing metu teko tutuke niki ingkang sae-sae. Karena bagaimanapun juga tutuk niki menggambarkan apa? Menggambarkan ati. Loh, tapi ana wong iki tutuke ora apik, nek ngomong ki elek-elek terus. Tapi atine apik, senengane nulungi wong. Nggih, awak dhewe ora peduli. Apik jabone, apik jerone, diusahakno apik karo-karone. Ngoten nggih Bu nggih. Sing ketiga, napa menika ciri-ciri ahli surga? Sing atine ya apik. Berarti ora mung lisane sing apik, atine ya apik. Maksudnya atine apik niku pripun? Atine apik niku ora ana suudzon ning gone wong. Kok ana wong penggaweane suudzon wae tenggene tiyang, ora iso ayem. Nek ana wong atine apik disapa kalih tiyang, "Mbak, ana wong mesem." Nggih, mesem. Nek ana wong atine elek dimesemi kalih tiyang, "Mbak, apa nantang ta?" Niku nak wong suudzon wae. Ana wong dilirik kalih tiyang, "Napa Mbak kok ngelirik?" Nah, niku wong apik, ora ana suudzon-suudzon. Ana wong dilirik karo wong, "Apa sampean ngelirik-ngelirik?" Kan kadang wonten tiyang kados ngoten. Padahal wonge ngelirik ya mergo mripate kero. Ki kadang-kadang awak dhewe ora iso ngondisikno lisan, ora iso ngondisikno ati. Ora apa-apa, sing penting kula jenengan tetep belajar. Sing kepapat, ciri-ciri ahli surga niku saged ditingali tangane enteng. Semerap enteng. Enteng itu basa Indonesianya ringan tangan. Ringan tangan ini bukan buat mengaplok, tapi buat apa? Bersedekah. Kadang kan wonten tiang niku soge tapi medit. Kula nyuwun nderek tanglep. Biasane wong sing medit niku wong ra duwe apa wong soge? Dijawab sing semangat. Biasane wong medit niku wong ra duwe apa wong soge?